umur ini semakin tua, semakin tambah yeswa, masalah semakin werna-werna. Gini apa mboten? Niki nek tak sawang nuwun sewu lho, rata-rata niki kan 70, 60, 70, 80. Nggih mboten? 60 70-an lah. Coba jenengan bayangkan, nuwun sewu lho Mbah Uti, Bude. Tatkala jenengan masih muda, anak masih kecil-kecil, niku paling masalahnya mung napa bab ekonomi kok nggih mboten. Lah sekarang jenengan wis sepuh, yuswa selot kathah, duwe anak, duwe bojo, anake duwe garwa, yuk jenengan tambah gadah mantu, ra bejo bermasalah, tambah ono masalah karo mantune. Wonten apa mboten? Wonge ya teka. Mantu sing neng-nengan karo maratuwa ya teka. Apik iki, apik iki. Iki ketoke sing nang pinggir kalen nek iki cetha nek iki. Cetha nek iki cetha kayak menungsane nang kono kan. Mangkelke kok. Nggih mboten? Niki nuwun sewu wis to. Dalam posisi sekarang Bu, nek ana mantu kurang gemati karo jenengan, los. Atine ki teko los. Ning ampun dol. Nek dol urusane rono kae. RSJ. Los. Nggih mboten? Duwe putra kadang-kadang setelah mempunyai pasangan suami istri, mempunyai keluarga, dia sibuk dengan keluarganya sendiri, los. Boten sado ngomong ke lah. Biyen tak openi. Mereng saiki wis dadi kadus. Lah. Lali karo wong los. Ngene mboten? Nuwun sewu, kula asring matur ngeten. Hati niku upama diibaratke HP, Bu. Nek kata sing disimpen napa mawon dilebokke teng ati niki lege-lege samar kula ki mengke ngebleng. Paham? HP ngebleng. Nuwun sewu lho. Di-reset pateni duripe meneh iso. Ane menungso blebeke kalen ya modar to. Nggih napa mboten? Tak bisa di-reset manusia. Lanjut jenengan matur kali kula upama Deipul ngoten. Lho cerewetang lho. Ya nek sing sepuh-sepuh ibu-ibu niku nek kalih kula lho mesti Deipul kok ya. Aja papek ora. Ora kena. Wong umur kula nek ora 19 gek 20 kok. Wong kula nek karo Mas Anang iki kacek separo kok. Menang. Kula Mas Anang ngenane nyalek niku kula wong gen SMA kok ya. Tenan. Yang cewek-cewek nek nyeluke kula aja Pak Mas Ipul. Cewek-cewek lho ya. Rondo nom ayangku. Rondo tuwa ramang nyeluke. Aduh. Besake. Maaf Pak Uti, maaf. Ipul dalem. Lanjut nek kula ora iso ora oleh mengelbokke perkara ngoten niku. Kula mboten sakon mikir ngoten niku, ati kula gawe apa? Ampun nggo nyimpen ngoten niku maksud kula. Ati ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ati cukup gawe dzikir nang ngarsane Gusti Allah. Wis sepuh, luru wae, sangu besok kagem teng akhirat. Cocok napa mboten? Madhok apa ora? Kuwi atine iki ngoten niku, Bu. Mantu ramang lebokake nek Allah. Anak ramang lebokake, ngono. Ora malah dadi wong tuwa nuwun sewu lho. Mula kadang kula cok ngomong, ayo saiki akeh mantu neng-nengan karo maratuwa, tapi juga banyak kok maratuwa sing kadang nek ngendika ora datur kok. Ah, iya ta. Cocok. Nah, sing kek bungsuan nggih keplok-keplok nang ngono kuwi. Mula dadi maratuwa nggih nuwun sewu, Bude, Mbah Uti nuwun sewu, nggih. Aja cok bedak-bedake mantune. Ngoten, cocok mboten ngoten niku? Kadang mboten dadi wong tua lepas kontrol kok. Ayo, nek mantune sing wis sukses, le ngomong-ngomong ki wah. Dawane sak kalen iki lho dawa kabeh. Wah, aku saiki ora tau mikir apa-apa. Sebelah aku duwe mantu siji kae kabeh dicukupi karo mantune aku. Mantu sing saka Mundi to Budi? Ayo sing saka Tempuran Magelang.
Sik lah sapa to? Anak Saipul kae lah hitungane lah. Saiki dadi karo anakku ragil to. Walah. Iki yai kok lazo. Ane sing saka Karangboyo kae. Hah, Karangboyo Payaman mono ya. Karo wong tuwa merem kabeh. Iki ora apik ngoten niku. Niku jujure jan ora apik tenan ngono. Wis to, wong tuwa ki diem ngoten Budhe. Wong sepuh niku cukup gadah 3, sembur, tutur, uwur. Sembur dadi wong tuwa sing ahli ibadah, ahli ndongakno anak, ndongakno mantu, ndongakno putu. Alhamdulillah niku sembur. Tutur kandhani nek anak kliru, kandhani alon-alon. Apa maneh ngandani mantu nuwun sewu lho. Mantu niku lah anak ana arane. Aja malah ngandani mantu kok jerone sak sumur asat, Pak Dik. Wah, karo cincing ora ngelingi. Dadi mantune aku gawane mung kathok kolor. Seprono seprene duwe apa? Waduh, untung Budhe boten kula mantune jenengan. Nek kula dadi mantune jenengan tak jawab, ora ngono, Mak. Senajan kathok kolor sing penting isine. Nah. Wong kok cok kaya ngono ora. Tutur, wur nek pancen gadah rezeki, putra niku dimodali. Cocok mboten? Ya inggih kok. Kula sore niki penting khususnya Karangboyo, yuk noto ati agar Karangboyo sing wis rukun kados ngaten tambah ana kerukunane. Allahumma tombo ati akan limang warnane. Iki jane vokale iki kudu jawab limang warnane. Nek merem ceblungke kalen wae apa kepiye to? Mangkel dadi vokal merem. Ngono ngopi. Oh, dadi vokal mah mangan wae. Maaf. Maca Quran angen-angen sak maknane. Kaya Putri Duyung. Nyemplung kalen bae ngopo wae. Aku tak ndelok ling ngono. Ping pindhone salat wengi lakonono. Ping telune wong kang saleh kumpulana. Justice 1, 2, 3. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Kata-kata dadak tombo ati akan limang warnane. Maca Quran angen-angen sak maknane. Ing pindhone salat wengi lakonono. Ing telune wong kang saleh kumpulana. Ayo Allahumma sholli wa sallim sayyidina maula namo aman bisa satu lagi papate dikir wengi ingkang suwe
mane watangera luwe ana salah swiji sapa bisa anglakoni ing Allah dongane den sembadani Allahumma sholli wa sallim la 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 Muhammad la Bismillah. Kopi kok ora ana bedane karo banyu kalen. Wis adem ora ana rasane. Matur nuwun, Mas. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, Karangboyo khusus sing do rawuh nggo tambani manahe nggih mboten? Cocok nggih Bu nggih? Lorone ati niku tetengere drengki srei. Leres. Tanggane ngagem gelang, atine melang-melang. Angger sing nganggo gelang ya apa nek kondangan mung kukur wae. Hawane nek awan jan panas tenan ya guys lah iso. Nek bengi jan inyis tenan lho. Injis ngono. Sing kene nyodok ketoke kok Mas enom to. Apa sing iki ngomong kayak imitasi. Engko sesasi meneh lak rupane ijo ngono. Lha niku jenengane wong drengki, wong iri. Nggih mboten? Mula mbok kala-kala njajal Aqraul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati safi'an li ashabihi. Leres? Diwaca Al-Qur'an, sapa sing gelem maca Qur'an, Quran akan menjadi syafaat besok hari kiamat. Allahumma temut lho. Bacaan yang paling istimewa di muka bumi ini tiada lain adalah Al-Qur'an. Leres napa mboten? Mula Qur'an niku estu wae. Diwaca nanggon tempat napa mawon niku luwes. Diwaca nanggon dalem sing ora patek apik biasa mawon ya luwes. Nggih mboten? Diwaca tenggen dalem sing magrong-magrong kaya nggon jenengan ya luwes. Diwaca dalam keadaan senang, mantenan, khitanan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya luwes. Nggih napa mboten? Oh luwes kabeh. Waca nanggon manten, wes poker nomor. Bahkan sampai Al-Qur'an niku Bu, mbok diwaca nang ngarepe wong susah. Kados dene tiyang Sripah. Jenazah niku lho jenayah masih di rumah. Nang ngarepe mayit mawon ruwes kok. Karo maca Quran sing lanang etek sing lanang sedo. Sing maca Quran sing wadon. Yasin. Luwes napa mboten? Ya luwes kena nggo luwes kena nggo etek-etek luwes. Etek-etek susah nggih mboten? Saapi-apike swara Bu. Kula pun nate nantang karo kanca-kanca Kasimah vokalnya niku. Apik suarane jos lagune. Gajal nek wani maca sakliyane Al-Qur'an nang ngarepe jenazah. Ora wani. Nek ana wong mati takon maca suara rintihan. Nek wani gajal nang ngarepe jenazah. Suara tangisan. Iso lho mayite jingklik. Ora. Ning temenan gini badan. Maka satu-satunya bacaan yang istimewa adalah Al-Qur'an. Ning kadang boten kon maca Qur'an ngendikane pun kuwur. Kon maca sholawat kurang semangat. Jari nglakoni dosa kon maca apa ya istighfar rapate gelem. Nek maca tanggane kok le khusyuk. Sonten apa badan? Khusyuk, istiqomah, jamaah min fadlillah. Al-Fatihah.
Jujur, jujur. Sing cok glendeng tangga niku wong wedok apa wong lanang? Wedok. Cocok banyak wedok. Ra ono jagati wong lanang kok glendeng. Tenan Bu kula mboten ngapusi. Wong lanang niku nek ngumpul paling ngopi ngerokok sing doyan ngerokok.